yang nemu vektor rak yo. Oi. Nah, iki nemen di dot conquer. Awas yo, cuk, gaya air ket mang kak beruntung aku. Ya tak saiki tembak dewe-dewe, Dot. Suwanger paling, Dot. Ya wis tak gawe UMP aku wis. Sal kon nek kroper ae sal. Kok sanane yo. Iya. Tot kita nang mung surut ngelek, Dot. Artinya, titik ngelek iki ya. Enggak usah anjir. Kelas teh detik lo, tak kawakno iki lo. Ger kopo lah. Iya ger kopo, narik nang ger kopo. Yuk, sikat. Iki lek gak dingine gak suwe. Iya, Dot. Apa kan lawane, Bos? Tanah buru mana lah aku, Dot? Luruh apa? Luruh apa? Kayak apa sih, luruh, Dot? Kenapa nak nyerang apa? Karena peluru aku, Dot. Loh, ini kita kei ngomong peluru apa? Keberanian, Dot. Iya, Dot. Apa yang peluru itu? Sweet tak ya? Tot aku sih, ya, Tot. Pak, pesan dengan group message. Tapi jadi jadi saya, Tot. Gak apa-apa, Dot. Ini paling jam luru awan nih, mari. Oi, Siti, ayo, Siti. Ya, aku senang ngarep. Loh. Terus, loh, peluru hijau ya, siapa gelu ya? Kau ay, perang sih. Oke. Okay. Oh, nak sumpah, nak ada gaya peda motoran Rin. Kau. Kau peda. Oh, cokot tabrak nok ini bi. Tak mumpung musuh botot. Yuk. Dikit lebih. Kat. Cuk nangar peja. Kacau sih dia kena apa i? Ia kemau ditembak ya, Pak. Tipi WSS mati. Burin sangan, Pak. Pak, burin sangan, Pak. Ning arep kono, ning arep ku, Dik. Gedung ta? Gedung. Oke, siap. Santai kaji sih, ono aku iku mesti tarif. Siap. Ono. Bagaimanapun kondisinya. Bisa. Hile bisa nah. Dek tangongi Brahma kembar. Ono, gila. Arek mang prakar wong liyo tadi, berarti nang kene ono wong. Kalo. Kalo nang talan. Wes mati. Buang iku. Ya wes ora kene. Ono rot aku rot tau rae. Dudu aku lu, seluruh aku lu. Oh. Emu shot aku kono nembak rot. Lu tenek, lu tenek gua. Dilut. Luri jukun teh. Arek 29. Ya nok wong mana? Ya pasti nok wong mana, nok mana ngarepmu. Ngarepe Ali Darmo. Ecok kan 20 rot kowe. Lu ya mundur rot. Cek lo nobot. Antuk elo. Oh betot. Tutu tot. Lo, wong ki lo, cak aku mateni bot ana wong e. Help City. Ndi, Mas. Ngarep pas santai aman posisi bos ngarep kono ado kok. Cover ndok e. Tak cover. Sebelah ndi? Ngarep. Ana heal lebih aku, ana heal lebih. Tuh N. Iya. Iya. N. Ngelutos ya. Aku mau ngekill bot deh. Tapi ono sing ori ya. Iya, ono sing ori ya. Bu sing ori nang di sing ori. Ini kau lagi. Iya. Corner tengah. Astagfirullah. Ada peluru hijau ada. Wake aku. Brahma, minta Brahma. Loh. Tuh lu bajingan. Hotel siji. Hotel siapa? Gudang siji. Sorry. Ini kan bi. Oke deh, kaiso aku nyebrang. Aku nyebrang mati. Ono asap. Mana aku? Ora pernah ya kumbar ono. Aku gak sopo. Aku sih. Ya iku kumbar aku. Iya sayang. Sik. Siti hotel siji, Siti. Ajarne hotel siji, tembak ono ae. Ojo mati Siti. Ojo mati dot ngeludot siraku dot lek umak mandi dot. Iya dot. Sik tak cover. Asap sal. Piye bi? Kon mencolot kon melaku bi. Kon melaku bi tak. Mati maju. Kakak salah. Salah. aman. Wes durup aku. Lun di dot.
gak ketok ya sini bay bajingan terus kena kill lu tonton lagi gak ketok gak ketok sumpah lu gak ketok sebelah dia, oh iku lu nak buri buri ini ak maju wadi di ak aku yang syukur bro aku yang syukur bro aku ya ajaran ajaran kumbara ajaran jangan aku nusal ketok si kill ketok si kill jangan aku nusal tahan lah ini masih jigo tahan ya oke ini bi anak bi kau tak mudah pindit tak kelimo aku ono apa pindit ya ini fungsinya ngelut sih aku mang yang ini gitu kan kena kado hil-hilan tot akhirnya tot ya itu dua aku iki ono aku ada datang itu ada sih tak muter ya tak tahu aku deh cok pagi lo tekandahan deh ngelawan deh gue ngajar salah lagi cok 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 ini jenis menjawab eh gunanya kan delet ngilmu itu di share aku sumpah kakek torot iya itu kudang siji kudang siji dia wali tembok ketok senjatai iya iya kudang siji kan buri tayo apa sih buri itu lo ngarep tak pancing kita apa itu kalau wes mati langsung nempak ngunek kak kena arah itu bodoh iya iya ngunek kenok iya zona aku sama ngarepku ayo gak apa-apa ngomong mobil lagi ilik ini akeh kok kumbara lo ngomong gila akhirnya kini jaluk kan pengen ngelusik tak ya apa tak budal guys aja yang salut sini aku tuh si mata apatan di luruh bang semalut DM bong wis DM bong tuh itu gak embong dot konten tadi gila ngarep pasti lo gak usah ngaling gak usah oh sorry gak usah kita bahas di luruh tadi salut sowe dot aduh makanya dot yang ngomong dot iya gak usah gak usah ada 10 nangarep mus ngomong gak usah ngebuk supiran kok daripada rollback ayo gas kayak keren nih aman proses aman kak kono arah ini ya waduh konkurrenya rurut tembakannya sih bos leon arah bos aman wes mucur no tak isi nih bensin nih lag tak isi bensin nih buri mutot gentot sal jangan ngurusal ya apa ya apa guys buri ada uang tot di sini arah gunung iya 155 tapi dia tembak mong lio tembak mong lio gak apa begini menengah iya gue kira pasti ini tot fokus iku ya aku ini tekor wah iya kasih sini kayak lo pesta ini sorry guys siapa rek? Geser kanan rek eh gak usah cok bumbu su ini spreader tadi not ji ro lukas asem mampus bomi globi oleh su oleh piro kondok oleh su kill siji aku siji urusan loro berarti Conqueror juga mungkin sisi juga mungkin kaleng-kaleng dot. Lu telu iso ae lu telu lah mung sudah 5 ngono ah. Ya karepmu lah. Oh ya wis. Pokoke aku siji aku. Iya aku sik. Lah aku kill siji cuk, teko kill loro dadi kill papat. Aku kill papat dadi oleh 5. Wis mbola wis cuk. Ya njaluk. Kill ayang kaleng-kaleng. Peluru ijo awake cuk. Lah mbek mama ngono gak apa-apa yang kaleng-kaleng. Wis kap kekon kakean aku. Ngale cuk. Iya ya kene kena Yona. Kae shot kena Yona ci andot. Etot. Gas. Cari ini lagi mang. Kon sih di kandang ni, kau lihat jembatan. Anda mau ngalah kan? Di kandang. Eh, ganti mobil kuai. Bensinnya tak iki. Karena recommended. Cocok. Bensinnya tak sal, karena recommended. Ayo kan Darmo kan nyopir. Darmo sih nyopir. Darmo. Ya aku ya cok. Terus kadu, terus tak cepetan dot. Nang zona sih, aku urusan ganti supir gampang dot. Kananmu apa sono wong tuh? Pak, utara-utara si Ek, ngenteni Yona pindah nang dik. Lah mari ini pindah kan, utara-utara si Ek. Meneng aja mandek, kau sama mandek. Aja omae iki, Cuk. Eh, aja omae. Tak parano. Oh iya, iya, seneng kok diparani. Mau dimotivasi kok. Bukit ngarep iki, ono arek. Bukit ngarep pas. Tak parano. Batuk lu ayo. Ale. Dah yo risal. Pentati arek sing kendel kok, Rod. Iya, saleh kok gak. Ah, jembatan. Oh my god, oh my god. Jembatan tau, oh mami.
Omae iki lho tak tandai. Iya. Tawa pranoku nek wis engko sing danangku nek wis sampe tamat. Mungkin nang kene ditembaki to tonton ta. Anggokno iki lho perumahan. Iya. Tonton ta. Ju. Karot. Iki lho karo sing ngelut nang kene. Lho tutupan kabeh. Kan bales ya mungsu. Wis kuasai omae iki wis. Hop. Turun nang jembatan. Ono wong ta? Ono sumpah iso kurung tembak-tembakan aku. Munggah. Iya, munggah. Lu, opo kowe? Tok kowe punae Mbak Risa le. Saya aku durung munggah sal posisiku sal. Oh, masuk ibi. Wih, kok lebih ketok kon bi. Tepai. Ayo gua narik boing. Ono sing longor, cok, ono sing longor nang dalan karo arek. Bandit. Tempan sikile. Yes. Kapok. Sore iku lho. Ndi sing longor tot. Enggak play lagi. Kiri. Oh iya, kaget tau. Kok ada cicok goblok cok karo cok karo. Lek mungsune teko ngene. One hit. Di terus no. Sopo nang isor iku? Kumbara. Iki iso lapor-lapor. Sal kon kon disko pasal cukup siji sal. Lah kon duwe scope papat tembakan siki lek ketok kok. Aku scope 6 aku. Astagfirullah aku nembak lu kena tot gak sing kena kotot. Lu GGB berambat pi loro pi. Kena kot. Sorry. Kena pas kape iki berarti. Hebel aku mbara tot sing kena kok. Lu dai tot aku ketok tulisane tot kena kot. Eh pi percetku sing ngomong kon kelem kon. Opo sing sawang iki tot. First aid. Jalur tot menengah ya aku dibetan tot. Kalau loro-loro tot. Gila. Wes drop ne. Ayo balik mateni arek iki meneh. Karena kan arek kan. Koyo iki. Renang ketone tot wis ilang e. Iya, masalah ono motor remburi tot. Lho, iki lho kasih siti tot. Dilet juk kasih siti tot. Wes koe. Oh, kakak ketok sikil aku. Tembak sikil sel. Oh, tak mrisor ayo. Ayo. Enak anisir tot kayak tot out anisir. Iya aku anisir tot teman sikile hak. Iki tak urusan ya, sindas-sindas iki. Sumpah sikile ket mangke tok aku. Oh, klo sikile ketok iki lho. Ah, sikile. Ono sing nang montor e. Ono sing nang montor e. Kak ketok aku. Iki lho goblok e. Arek longor iki mang, cuk. Wis ajar lah. Pojok nonton dah iki lho. Nang montor coklat iki lho. Ayo kapok. Eh, Kaji Siti. Kok nyabrang lho ae. Eh, apa-apa? Kirim mana aku peluru coklat, peluruku garek 10. Nani soral, Omaiki yol. Ono peluru coklat. Jukun. Nomor 1 Brahma Kumbara, konquer nomor 1. Tembakan we. Oh iya. Ya apa nembak itu gak ngetok ya arek iki. Ndak ketok sak tembak. Aduh. Oh. Tu tau gemes erot. Eh, kok lemas? Oh. Tu tau gemes erot. Dicemuk e. Wes. Mati. Cuma tak flank ya tadi dot kombo sabar dot. Kau sabar. Tekan buri. Buri. Buri yo. Tot sumpah tot sikil arek lho dot. Pon teman sikil arek preset city ketok ah. Tak mau dunia tak mau. Nang semuk siji. Sikil teman ono please. Gak kena. Arek renang. Udun. Lucu aku ket mang gak nggowo helm, cuk. Ya kon soalnya di headshot mang dot. Gak play haki. Yo arek mudun, arek mudun. Maju ah. Gak usah. Tekok ngene. Tekok kiri, Dek. Yo. Kol. Bukit. Oh, ketok. Jasa tekok bukit gak ketok aku rek. Aku tak ngurus sing repa yo. Mampus. Oh, ada yang ngale memburi. Astagfirullah M24 tot. Kena aku tot. Sorry tot. Siti tolong Siti. Ndi. Nang iki nih. Biasa Om Mamang. Ya Mas, ono mana Mas? Toko bukit Mas. Iya bukit tak nembaki, tak kena kok siji. Kene. Bukit aku mang nembaki bukit to kena kok aku dikena kok ning jembatan. Sorry. Tak cover. Awas Siti. Oh, dek tembak-tembak dewe nang jembatan iki. Iya, tembak-tembak dewe.
Sampah kok. Sial, sabar sal, tak minggir mari ini. Eh, sing nang bukit entrek. Yo go. Eh, nang jembatan lho, rek. Wah, cok posisiku, cok. Ngepron pisan gatel. Di sini. Kayak sorot, kayak sorot. Udah munggah, rot. Di sini, di sini. Di cash. Oh iya, kata-kata. Di sini nang jembatan. Aduh. Cuk mendal suara nih, tak kira aku sih tembak iya. Mendal. Suara kaji Siti mendal. Teh kena Yona yo 1 second. Hati-hati. Di sana, sing bahaya kisah nomor bukit tu korek. Iya ya bukit tapi maju bukit. Acari. Kita. Aduh agak lerek. Oke tak, nggak pada lainnya nanti pinter. Bukit kena Yona deh. Itu tangburi Yona tu. Ikut di. Nang dalan kenokot. Tak ketok aku senak dulu. Yo sing isan Mas lo grono Mas teh Mas. Oh iku lo katel. Oh ngepak pisan. Ono suara tekek wis. Nang jembatan siji. Nang jembatan siji yo. Hei, nok dalan. Dalan iku. Jalan iku ikun di arah, please. Arah S. Guys, kok ditembak itu kok jembatan, guys. Wuuu, spindarot, 295 re, help, tolong. Aman aku posisiku, 295. Keluar maju. Sopo re, kasih nolongnya aku dasil siji. Wesus, kenokot. Nah ini, buruk pager ini, aman aku. Ya mas. Kok ditembak itu kok jembatan, eh? 295, aku ditembak itu kok 295, mang. Kau sah. Tuh ilku sampai entek tot, gentot. Ini kau nak mas? Oh no, di sepatan lagi. Iya, mau patah dia. Nang iki lu, nang apa pohon burine omam. Oh no, mana? Cukup orang dapat dulu. Iya, no are, wong kenok kok. Eh, sing bahaya ki 115. Jembatan yo M24. 65 yo, iku mang nembak 65, arah 65. Jembatan M24 guys. Kon ditembak itu kondisi rek. Iku lho, 110. Wes kenokot. 105 kenokot. Jembatan iki kawani metu. Dia nyemuk tok iket, Mang. Jaset peluru kontak sama ada. Lho, ya apa sih? Sing. Ya aku mati yo, 100 mati, 100 mati. Iya, makan ya. Mati keren yo, guys. Terus sing tekan UFO keren yo, cover nang. Iya, aku ngeker tuh arah UFO. Arah 65, hati-hati. Pom bensin. Jembatan kurung ono sing pom bensin. Gak ono iki. Ono no, tebanin aku kuno. Aku darmo tadi. Iya sumpah. Tapi boleh sempat pateni aku karo. Aku karo lah dia sempat pateni. Iki lu sing tak pateni melo kono kotak. Terus merun ono sing nembak daerahmu. Terus aku pom bensin buri-buri tembok iki lho. Kan. Tuk ki jo jembatan rawami guys, jembatan guys. Sik gak ketok aku. Ono rong arek, telung arekan jembatan. Kelo maju. Kon main aman. Eh jembatan ini lu kan iya aku nembak tuh kena lu mati remu tuh sobat nau jengkel lau tuh eh kenok kenok dah orang sih lu aduh aku suka banget asem ojo mas tuh tak flengnya yo kenokot siti di nah ini emang harap. Oh, klo, hak, arek ya, klo hak. Oh iya, iku anak mas. Arah 115 di situ wis jurup no ta? Jurup. Mau mangarep. Nih. Mau mangarep. Bi, jembatan tadi kali ya. Sisi, aku ngurus city, ngurus city. Tuh. Kini city. Nusok nang kene pisan. Aku kadu hilu yo, hilku tak kae dhewe. Kira-kira. Anak-anak. Sampe pindah, ojo nang kene, sampe pindah. Ku apa mlayu, nang hotel sing hotel sing. Oh my god. Oh my god, rek. Sing jembatan tak kena ke siji, Bang. Mbok paling mati. Buri. Eh tolong e, lu sing ngopsar ini ngeker nofur rek.
Waduh, arek-arek ini. Waduh, ya pemana ya? Cari nih, poni so iso aja yang anu novu. Aku ngurup no, tot ngurup no city, tot. Sumpah. Walah. Ya wis lah. Santai. Oh, iku. Buri pom. Buri pom siji jembatan loro wis pas. Jembatan sebelah. Oh, pom aman. Kau kamu maju pom. Jembatan sebelah dia mas. Jembatan santai no. Oh, so santai. Arek maju nang kene lo. Tak dudu yo. Jelasare lo guri ku nemburan di. Iki ni arek situ. Di gunung situ. Di gunung situ. Ya lo kronik lebih. Oh, jarno piku lah arek ketemu rat. Ketemu arus yang nang iki pom. Kene kudu maju, Rot. Musik arek loro, arek loro. Santai. Berarti sing arah pom pasti siji, pom siji yo. Iya, kelambe coklat kan. Wah, kelo perang dhewe, lho wis. Wis. Ya iku sing mateni aku, Mang. Wis karek loro sak squad. Pom mburi pager. Sabar. Tuh Ibrama ya mbok Neanton maju-maju. Melok maju. Iya, kambok cover iku. Maju city. Kalau kanan siji. 105. 105, one hit. 105 las. Karek kutok musuh tok. Iya, karek kutok. Maju sal. Karek kutok. Tengah hil. Iya, tengah hil cari ku. Burine omae iki, guys. Burine omae iki. Garasi. Nice. Oi. Dah ya. Wes. Oke. Nice. Oke. Mantap. Iku mang pas akon mati ya, aku nulungi Siti, Rot. Iya. Ya apa mana, Rot? Siti mati nang kuno iki gua play iki. Lho aku sing nangane iku mau lho, nang ndek pom bensin lho. Kak ngono aku mati dhisik ket mau, coy. Tak ngepro lho, gak ngepro. Mana, Rot? Oh, iso. Aku gak pro gaming, Rot. Iya, Rot. Kesatria pro gaming. Yo aja nyalano aku, tetep aku soalnya ngover Siti. Aku gak nyalano kon, Rot. Iya, Rot. Aku nyalano Siti, Rot, gak ngurus. Iya, wis. Mama iku asline. Iya. Lah nama mama jangan nama mama aku.